suwean dari ngomong kecilan itu oh jenis celeng Alhamdulillah kok dipingin iya terus aku nyobain untuk kayak kecil no apa Kok koyo arep ngising ya? tai totok kok iki kanan itu iki oh kalau sini ganti santai kayak orang ngono kabeh bayi jadi dua setengah kali kan kamu cepat gitu alhamdulillah gue tak angkat aja kapan tapi dan bisa sabunnya mau no kan kadang lah iki no dudu sabun ya tak detek siji kok iki apa to ki itu malah sempat bolong bareng mbok gowo ki oh alah kok iki piye to sempat piye gonmu kan ana bolong kaya ngene iki ra ono Nggonmu ora iki nek cetha nek iki nggenmu kok ah. Lah iki lho ukurane iki tetep nggonmu. Lah wong ki ya pas kowe lemu ya nggenmu kok bolong. Ora nggonku ki metu lampune, nggonku ki ora kaya ngene iki. Lampu piye iki cetha-cetha ukuranmu nih. Iki nggonmu. Dudu nggonmu. Kudu nggonmu. langsung sebagai sopo jenenge iki belum san iki hah yan boy asu tak kira manuk sempak seperti itu ya tinggi tadi mengesahkan tinggi kelakuan wah yang loro kae mah mesti iki kelingan aku soalnya wong talan kok karo aku
Ini urusannya. Kamu mau sedih? Hai, anu aslinya bilang bocet kai. Kok setan rata tangan? Gue ini, itu kuat malah. Kok mau? Jadi ngopo jenis ungut-ungut nopo jenis iki? Kilo itu aku gesek. Saku duni nak peng 8 kali 500 berapa juta iki kok minus 1 juta iki mlebune mung 3 juta. Alah paling tak gawe karaoke ning GP ono to. Karaoke apa? Karaoke kelekaran karo kere-kere kuwi. Kuwi iki minus tenan ya aku mumet lho. Ya kene bagi dite. Badhe mutup akeh kok. Kancane iki dipikir. Waduh bahan rengklekmu iki lho. Kilo 4.000 harga sego. Nyo, 4.000 itu gopo. Ora apa luwe. Sego kucing yo apa 3.000 ya iso kaya ngene yo. Terus mangkat kono mah. Betul. Terus daripada langut is. Apa-apa. Berpikir buat di lemah sing kene mau kakupen bukan di lemah kono-kono ra rabung sing kene ra kupen omah no penghasilannya iki dirasa di opo kabintan diri opo yang pernah lah hasilnya wis mulai kita kerucuk muni wae yo iki kon terus goyahane iki ra teko iki dari ndi jane malah kowe nek kongkon kok ora tau tertib blas kae penyebab loro mules di Pogyasu kon di sarapan kon di 4.000 baik oh eh Tom ini kandani rene otot ngapa lek terus njaluk tulung terus lara banget wong nang ngalas ki wong jongo kon ngeteri kok ora diterteri terus lara nek karuan mules ora njamak tulung tukono obat obat apa lek ya sak karepmu obat apa lah sing penting ketemu lara banget lho rasa aku ya kowe duwite teko oh shit ya gitu ini mau malah hilang gitu ngomong sawah mau tolong gue duitmu sih weh mau tak idoni ning omah tekel 10 tak loro lho aku lho korone asu asu 4.000 dipane wong ngono kuwi wis
bisa penuh tutup barang baru cukup. Cepet tong malah ngopo malah ngalamun. Yo yo kok. Wean hilang itu. Oh, jadi celeng nih. Dan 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 Jadi dan ya iya. Terus kan ngirim oh itu ono ya. Itu hari ini oh lihat. Ya. Kok kok lorong kok. Put malah.